Pendopo Ronggo Hadinegoro. Nah, iki salah siji bangunan sejarah sing ning Kutha Blitar cah. Iki lokasine pendopo iki ning utarane alun-alun pas. Dadi ning kene iki tibake enek filosofine. Jadi aku bolak-balik enek acara ning kene tapi nggak ngerti sejarahnya. Iki tak goleki infone, tau krungu konsep sedulur papat lima pancer ora? Iki salah siji filosofi desain pendopo cah. Iki menggabungkan antarane menungso karo alam semesta artine. Jadi ning kene iki konsepe pendopo iku ning utara. Nek bagian utara iki sebagai pusat pemerintahan. Ning kene tempat berkumpul tinggi musyawarah terus nggih melambangkan kekuatan pemimpin. Nah, ning tengah-tengah kuwi iku alun-alun. Nah, iku ruang terbuka sebagai simbol ruang publik. Nah, iku tempat interaksi masyarakat. Terus ning sebelah barat iku enek Masjid Agung. Nah, iku melambangkan nilai spiritual dan keagamaan. Jadi sebagai landasan moral warga Blitar. Nah, sing ning sebelah timur iku enek lapas. Iku menggambarkan ketertiban cah. Jadi karo penegakan hukum sebagai keseimbangan sosial. Nah, sing saiki ning ngarepe alun-alun kuwi ning sebelah selatane sing saiki dadi Taman Pecut iku sebagai roda perekonomian. Nah, sebagai aktivitas masyarakat mendukung keberlangsungan hidup kota. Nah, itu termasuk maksudnya konsep dari sedulur papat lima pancer kuwi mau ngono kuwi. Nah, iki kebetulan iki mau pas enek acara ning kene dadi iki mau karo panitiane kon mangan sik iki mau. Terus aku yo langsung mangan semangat budal nang soalnya yo urung sarapan iki mau pasan. Iki tak sepilne menune cah. Dadi ning kene nek pepes iki. Pepes pindang. Iki pepes. Terus iki nek ayam, terus iki nek pecel punten barang. Iki ayam goreng paling. Terus iki opak. Kerupuk iki sing paling enak iki Pak Bras iki. Sayur asem. Aku tak njukuk sayur asem iki, ketake seweger iki malah sayur asem. Lek kancaku iki njukuk bakso cah. Dadi iki jawane iki bocah diet ngono. Dadi ya kuwi cah seputar kegiatanku iki mau ning Pendopo Ronggo Hadinegoro. Iki tak lanjut mangan sik.